Ngaturakan sugeng rawuh Bapak Ibu para tamu dan yo. Oh,
streaming rek kita matur thank you. Rabana jiwa raga ngundang rasa pahiru duwete sing kau lagi fotone dalang lah sini nergu ya isakoro ora gelem latar bisa kan ku ngerteni lewong nengat di tenang to ajampi agendong kaya hati nyawici nadan apa tak lakoni asyikir pecute pecut kelek pecute ke ora pek blas kepleh mas pe perusak berarti ya ora bapak sabar sak wetawis ge lanjut mas lagi to sabdo pati sini jadi ibu hatiku nih Pak RW semua nalikati niki sepisan ketemu ayo Pak RW semua Bana jiwa roko undang rasa pemeteseng kalbu ler ngoya isekoro tata bisa melono ke hatiku oper ndek dong kemana mana ada yo ati sawici pripun Pak E suwak Mas nganggo mandeg abot aki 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 ndak se se de Sabto Pandito Ratu Bapak Imran terima kasih sliramu datyo ing sisihku moke kos ding lelade wis
rambu kalkino.